Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim rutin tiap hari Selasa ibadah zuhur. Mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kedatangan kita kali ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, yaitu nikmat sehat dan waktu luang sebagaimana yang diisyaratkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya dua nikmat tersebut banyak dilalaikan oleh manusia, yakni nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nasihat wal farau. Ada dua nikmat yang bahwasanya dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Termasuk kita semua yang hadir ini insyaallah diberi waktu luang dan bahkan sengaja meluangkan waktu dan diberi kesehatan meskipun kelihatannya sebagian kita ada yang masih pilek. Termasuk kula pilek itik-itik tapi Pak sapa kok Pak sapa kok Pak lali. Hah? Iya Pak Carito ketoke yo pilek bareng ketoke. Ketoke rumba-rumbu awake nggih. Genane lagi epet arahane pas gak datang berapa kali kok tak takoki Pak Carito endi to gak ono teko kan ngono. Nah, awake mungkin gak penak bereng. Kemarin kita masih membahas nggih karena bab ini panjang, yakni bab silaturahim nggih. Bab ini panjang sekali, bab birrul walidain nggih, wasilatil arham nggih. Berbakti kepada orang tua, yakni apa? Bagusi nggih, birrul walidain niku bagusi wong tua loro nggih. Baik wong tuane masih hidup ataupun sudah meninggal nggih. Adapun ketika masih hidup kita pergauli dengan baik, kita pergauli sebaik-baiknya sesuai petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun ketika orang tua kita sudah meninggal, maka kita mendoakan mereka agar mereka diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala dan diterima semua amalnya. Nah, kemarin kita sampai bab nggih. Bab ini penting sekali nggih, sampai hadis nomor 327 nggih. Yakni wa an Abi Sufyan Shahr bin Harbin niku nggih. Nggih, leres nggih. Nggih, dan sebelum itu nggih bahwasanya bab ini adalah kita sebenarnya dianjurkan banget meninfakkan nggih harta yang kita miliki nggih, terutama kepada keluarga kita, keluarga dekat nggih kemarin, yakni yang terdekat orang tua, kemudian anak-anak dan seterusnya nggih sampai keluarga jauh nggih. Jadi keluarga dekat jenenge infak. Dan infak ini yang terbaik untuk keluarga dekat ini bahwasanya orang yang selalu meninfakkan hartanya setiap hari maka dia akan didoakan oleh para malaikat. Ya, ana malaikat yang ditugasno Allah setiap hari itu untuk mendoakan orang-orang yang meninfakkan hartanya nggih. Yakni di suatu hadis yakni Rasulullah yang pernah bersabda mamin yaumin yusbihu fihil ibadu yusbihul ibadu fihi illa malakani yang zilani.
Jadi tidaklah setiap pagi nggih, setiap pagi yang masuk nggih, seorang hamba itu dibagi tersebut, yakni setiap hari, sebenarnya setiap hari, tapi mulai pagi itu sudah malaikat turun nggih. Jadi ada 2 malaikat yang turun nggih. Illa malakani yang zilani nggih. Fayaqulu ahaduma, salah seorang di antara keduanya berdoa nggih. Berdoa, Allahumma a'ti munfiqan kholafan. Ya Allah, berilah nggih orang yang meninfakkan hartanya sebagai ganti, diganti karo Allah Subhanahu wa taala. Didoakan malaikat pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi satu malaikat berdoa, Allahumma a'ti munfiqan kholafan. Ya Allah, berilah orang yang meninfakkan hartanya itu ganti, diganti. Mulane wong iku setiap hari nek mau mengeluarkan hartanya iku gak ngarah sudo, Pak, gak ngarah entek hartane, malah diganti karo Allah Subhanahu, bahkan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ora ngarah hilang jatahe kanggo sampean, misale sampean didik pira-pira bokeno anake, bojone, ibuke, iku ora ngarah entek. Nggih. Yang utama dekat memang nggih, terus jauh, terus juga orang lain, orang miskin, fakir miskin semuanya nggih. Iku masuk semua. Misale ana wong cacat, misalnya meminta-minta, nek wong ini cacat misalnya, atau gak meminta-minta ketoke kok miskin sampean kayak itu, masuk infak jenenge, menginfakkan harta di jalan Allah Subhanahu, gak ngarah entek, Pak. Nek panceno dhuwit sing mbok kena iku jatah mesti dibalekno karo Allah Subhanahu wa taala. Sampean iso ngekeki wong, iso ngekeki keluarga untuk ganjaran, tapi gak ngelongi jatah rezekine sampean. Lho, hebate ning kono, hebate infak iku. Sampeyan ketoke kalong, ketoke kalong, kayak iki nggih. Tapi hakikate gak kalong, mergo iku hakikate memang jatahe wong iku mau dilantarno ning gone sampeyan. Jatah rezekine sampeyan dhewe ana jatahe dhewe saking Allah Subhanahu wa taala, ora ngarah kalong, malah didongakno malaikat, Allahumma a'ti munfiqan kholafan. Jadi setiap hari jangan sampai kita itu tidak meninfakkan harta itu. Mbok benone dompet ae dhewe aja ngantek setiap hari itu. Harus ada yang keluar, ya. Harus ada yang keluar. Ojo ngantek mbok simpen terus ngono, ya. Nek menurut hadis iki lho ya. Ojo ngantek disimpen terus, mesti harus ada yang dikeluarkan. Ya. Mergo ning kene apa? Yo tinggu blonjo bojone iso wae kan, nggo blonjo bojone. Mbah nek sampean langsung iki jatah 1 bulan. Nah, mungkin 1 bulan sudah disaksikan oleh malaikat setiap hari didoakan itu mungkin. Yang penting jatah itu sudah ada nggih. Tapi ono sing memang karena dohir hadisnya seperti ini, memang sengaja memberikannya setiap hari. Gitu ada ngoten. Nggih, uga langsung iki untuk 1 bulan ngono mboten enek sing setiap hari memang memberi istrine, memberi anake setiap hari. Ya, ada yang seperti itu, nggih. Meskipun sebenarnya global 1 bulan pun sebenarnya juga masuk di situ, karena setiap harinya juga akhirnya meskipun globalnya 1 bulan setiap hari kan tetap dipakai itu, kan ngono. Jadi itu termasuk infak dari sampean kan, misalnya bojone sampean buka iki jatah saulan, berarti setiap harinya kan tetap pakai itu kan. Nah, itu masuk juga sebenarnya. Cuma secara dohir hadis ada yang mempraktekkan setiap hari mereka memberikan kepada keluarga nggih, setiap hari mengeluarkan harta tersebut, sehingga berharap mendapatkan doa malaikat yang pasti terkabul, yakni Allahumma ati munfiqan kholafan. Boleh kita berharap diganti oleh Allah Subhanahu wa taala karena ada nas hadisnya itu boleh, tapi itu bukan tujuan utama. Tujuan utama tetap ikhlas beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berharap ganti sebenarnya boleh nih, tapi jangan menjadi tujuan utama. Yang ini cara mono hanya penyemangat nih. Penyemangat nggih, hadis ini ngekeki semangat nggih. Ya ini disemangati duitem lho mbok bagino gak ngarah habis ngono nggih. Gak ngarah habis. Nah, terus wayaqulul akhir sing liyane juga berdoa kepada Allah. 2 malaikat sing siji ndongakno apik, hartane dijoli karo Allah, sing siji ndongakno elek. Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, berilah orang yang menahan hartanya, yakni tidak meninfakkan di hari ini hartanya, nggih. Talafan, kehancuran, kerusakan, malah rusak, malah hancur, gak malah tambah. Gak malah tambah. Umpama pancet wae rugi, misalnya sampean saiki didik 100.000. Ora bokeno sapa-sapa blas, bompet kepe tuku pakanane enak wae man misale. Kan ngono. Misale man cah iku isih wujud 100.000 misale, isih wujud 100.000, sampean rugi apa gak oleh ganjaran? Ya minimal kan gak oleh ganjaran. Duwe misale saya utuh, Mbak. Tapi dia kan oleh ganjaran, saumpama bokekno anak, bokekno bojom, utawa bokekno ana wong ketoke sengsara bokeki. Ya termasuk aku ge ingi ning pasar iku ana wong iku wong wedok, Pak. Cahe sek enom, Pak. Sikile iki mokor sitok, sing sitok bengkong. Sikile loro sing sitok prutul, atas dengkul sing sitok bengkong.
Tangane sing siji prudul, sing siji karek driji tok, sitok. Lho, kaya ngono iku. Ya aku mesti ngono iku nek model ngono iku ya tetep tak kei ora njaluk lah. Dhek tengok-tengok ning ngarep gawangan ngono. Tak parani masyaallah. Lah iku ternyata wonge apian ternyata. Apiane piye? Nek pasar kan wong ngemis akeh, Pak. Ana wong ngemis iku sikile ndek. Tangane ndek, ngene-ngene mlaku ngemis. Lho karo bocah sing prudul-prudul limang sak kancane iki disukei. Dikei dhuwit. Ngantek sing sikile ndek iki mang mlayu dikeki gak gelem, padha-padha roh cacate nggih. Mlayu gak gelem dipeso dikekno, akhire sing sikile ndek malah ndrodos mripate nangis, Pak. Dene mungkin roh ya dhek luwih nemen timbang karo aku ngono. Ternyata mereka itu orang-orang baik sebenarnya, cuma karena kenapa mereka sampai meminta, mungkin terpaksa mereka itu. Terpaksa banget terus kondisi nggak mampu apa-apa nggih, cara bokon ngulek lombok ya ora iso driji kursi siji, Pak. Driji kursi siji, tangane sing siji gak ono. Yo, bayangkan seperti itu. Iku nikmate kita. Ya Allah. Nggih. Masya Allah kumplit seperti ini. Apa nih yang gak perlu disyukuri, Masya Allah. Kula nek roh ingin roh aku melok nangis aku roh. Perkara ngudak sijine dikei malah sing dikei melok nangis pisan perkara rumangsa dekne wis cacat ngene sik ana sing luwih parah kan ngono, Masya Allah. Jadi didoakno ya umpama duwe temang utuh 100.000 sedina iki. Oh gak mbok infakno blas bonggo tuku sarapan eman misale. Sampean pertama bener duwe utuh 100.000. Tapi sampean gak oleh ganjaran. Tapi saumpama sampean belanjano kok ternyata habis. Duit 100.000 tidak akan hilang. Mungkin di hari itu atau di hari lain didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala lewat jalan yang lain itu pasti, enggak mungkin tidak, karena doa malaikat pasti terkabul. Ya, pasti enggak mungkin tidak, sehingga uang 100.000 ini kembali lagi misalkan tidak berlipat ganda ya, padahal kebaikan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seandainya tidak berlipat ganda nggih kembalinya, kita tetap mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Atau kembalinya berupa keselamatan kita, seharusnya kita terluka menghabiskan uang 100.000, ternyata hati kita tidak terluka, jatuh tidak terluka, itu termasuk kembalinya bisa seperti itu, enggak harus ujud duit kan seperti itu. Nah, berarti awak dhewe apa badi dibalekno karo Allah, ambek badi oleh ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Nggih, mulane aja medhit-medhit mbek anak bereng. Mbek anak bojo terutama aja medhit-medhit. Sampean meneh kenal sunah, adek isih medhit. Wah, saru. Kok gak saru neh bojomu ape melok sunah ya wegah. Diapore main ngono kok, Pak. Kan ngono malehan. Dari sisi amal praktek kehidupan keseharian gak cocok nggih ambekan sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ngono. Kita harus mempraktekkan ya, termasuk lomo itu termasuk kita harus praktekkan ya. Hadis nomor 327 nggih, wa Nabi Sufyana nggih. Iku mang ngambil pelajaran dari kejadian sing tak lihat kemarin. Kurang ngate iling-ilingan ngate saiki isian bayangane bocah kuwi. Masyaallah. Naudzubillah min syarri dzalik, moga-moga keluarga kita dilindungi dari cacat yang seperti itu nggih. Itu termasuk cacat yang membutuhkan kesabaran yang tinggi niku. Nggih. Nek gak sabar termasuk menjadi orang yang putus asa nggih, gak ndek popo nggih. Wong tak ceritani aku ora roh lah timbang ngene iki, timbang mbok critani jarene wong tak critani ora roh lah. Ndur roh iku ben awake dhewe iso berpikir. Kita itu hidupnya sebenarnya sudah sangat nikmat sekali kan. Wa Nabi Sufyan lan diriwayatake saking Abu Sufyan, Shahr bin Harb radhiyallahu anhu fi hadis tawili ing dalam hadis yang panjang fi qissati Hiraqla ing dalam kisahe Heraklius nggih. Heraklius iku kaisar Romawi nggih, kaisar Romawi Timur nggih. Heraklius nggih. Jadi dia itu raja nggih. Termasuk beliau ini masuk Islam ketika penaklukan kota Mekah. Heraklius itu masuk Islam ketika penaklukan kota Mekah. Masuk Islam Heraklius itu. Anna Hiraqla temene Heraklius
Iku kala ngendika sinten Heraklius li Abi Sufyan maring Abu Sufyan. Iki Abu Sufyan pada waktu itu masih kafir nggih. Famada ing apa to ya'muru nggih. Beda mbek Raja Najasyi. Nek Raja Najasyi itu termasuk Raja Habasyah nggih. Raja Habasyah yang masuk Islam tapi dia sembunyi. Sehingga ketika meninggal Rasulullah mengadakan sholat gaib. Itu Raja Najasyi nggih. Jadi Rasulullah mengadakan sholat gaib. Sehingga sholat gaib itu dikerjakan ketika ada orang Islam yang meninggal dan tidak ada seorang pun yang mensalatinya nggih. Iku apa iku? Sholat gaib nggih. Namun memang ada riwayat yang lain tentang Rasulullah mensalati salat gaib kepada sahabat-sahabat yang lain, tapi riwayatnya dhaif. Riwayat yang sahih itu Raja Najasyi. Riwayat yang sahih Raja Najasyi. Jadi Raja Najasyi memang Rasulullah melakukan salat gaib. Sehingga para ulama Ahlussunnah wal Jamaah di situ mengambil kesimpulan bahwa orang yang berhak untuk disolati salat gaib itu adalah orang-orang yang meninggal dan tidak ada orang yang mensalatinya. Nah, koyok hilang kelep, hilang gak temok, utawa ketiban apa bencana alam misalnya longsor langsung hilang, itu disolati gaib. Gak ono mayite rapopo disolati, salat gaib. Tapi nek wis karuan ono wonge wis disolati berkali-kali, bahkan tokoh ning Jakarta misalnya wis disolati berkali-kali nang kono, bahkan sampai ping piro wae kan ngono nek nyolati kadang berapa jamaah gonta-ganti sing ning kene gak usah nyolati iki. Kecuali nek wis berhari-hari datang ke sana kan urung melok nyolati, salat ning gone kuburan kan. Bisa. Famada nggih, kala matur sapa Heraklius mau nggih. Famada ing apa to ya'muru perintah kumeng sira kabeh bi iklan ma. Yakni ngarepake sinten Heraklius an-nabiyya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing diperintahno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngono maksude. Kala ngendika sinten Abu Sufyan. Yaqulu ngendika sinten Nabi Muhammad nggih. Ubudu nyembah sapa sira kabeh Allah ing Allah, wahdahu hale suwiji Allah. Kita itu disuruh menyembah Allah saja, disuruh beribadah kepada Allah saja, disuruh berdoa, berharap, bertawakal hanya kepada Allah saja. Wala tusyriku lan aja nyekutono sapa sira kabeh bihi kelawan Allah saening sesuatu apapun. Kita dilarang mensekutukan Allah di dalam beribadah kepada sesuatu apapun, dilarang berdoa, berharap, bertawakal kepada sesuatu apapun kecuali hanya berdoa dan berharap bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Watrukulan ninggalo sapa sira kabeh ma ing sesuatu yaqulu kang ngucap sapa abaukum pira-pira bapak sira kabeh. Yakni kita disuruh meninggalkan ucapan bapak-bapak kita, yakni apa? Kepercayaan nenek moyang. Kita disuruh meninggalkan kepercayaan nenek moyang. Wakeh kepercayaan nenek moyang itu termasuk diantaranya ning Jawa iku. Ning Jawa iku nek pengen di acara gak udan, dikongkon ndekek kathoke prawan sunti to apa ning ndur omah ngono iku. Iku keyakinan nenek moyang iku wong Jawa sing nyel tenan sing isih percaya sakeh iku. Jadi kathoke prawan sunti sing piye le? Aku gak denger tapi tau krungu ku ngono iki. Non? Uga ora beda, Pak, sing ditinggal wong tuane mati ngono-ngono menapa? Nggih. Ditinggal bapake mati mulai saurunge lahir ngono menapa? Nah, menapa ngono? Iku mergo tau ana nggih, tau ana termasuk lingkungan sing masih kula kenal nggih riyen. Tiyang iku santri pernah mondok, bapake niku. Duwe gawe ternyata isih goleki prawan sunti. Enak batahe dhewe ternyata. Dijaluk kathoke. Dikek dhuwur, omah jarene apa?
nggo nambah udan. Nah, iku termasuk apa jenenge? Kepercayaan nenek moyang dilarang oleh Rasulullah SAW. Watruku nggih ninggalo sapa sira kabeh maeng sesuatu yakulu kang ngucap sapa abaukum bapak-bapak sira kabeh. Tunggale ngono iku sunat nek nangis gare oleh rondo. Iku ya aja dipercaya ngono kuwi ngono. Nah. Ya hitung-hitungan dina ketemu iki nek ketemu selawe ngene ketemu 20 ngene misale ngono iku. Iku masuk keyakinan kepercayaan nenek moyang di dalam Islam harus ditinggalkan. Watruku iku dadi mulane wong nek kenal Ahlussunnah wal Jamaah harus anut Nabi. Watruku ninggalno sapa sira kabeh kepercayaan nenek moyang. Wah akeh lho kepercayaan moyang jenengan usut. Nggih, akeh kepercayaan nenek moyang jenengan usut niku nggih. Itu diantarane. Menjumpai seperti itu kita menengah betul apa? Napa? Menjumpai seperti itu. Nggih. Tapi kita meneng mawon betul apa? Nggih, menenge dos pundi to, Nang? Itu lah berarti cak lama. Ya, dukung baru mboten lama kayak kula kan dengan membuka ngomong. Nggih. Setelah itu digawe anak yang salah satu kedua calon besan itu mulai itu kan dino ya putrane keputusan ini anakku mulane iki berkono. Ya, yang jelas kita kalau nggak bisa apa-apa paling tidak kita bisa berkomentar lah paling tidak. Berkomentar misalnya yang ceramah disampaikan sedikit-sedikit itu bisa gitu. Ya, karena Nah iya. Iki tinggalane wong Jawa mbam-mbam ngene nek gak gelem ngene aja dadi wong Jawa, dadi wong Arab kono ngono ya. Nah, ya wis memang tidak mau menerima yang jelas keyakinan-keyakinan yang seperti itu meskipun sebagian besar keyakinan itu enggak sampai syirik akbar tapi masuknya kategori nanti syirik asghar di situ nggih. Enggak harus sampai syirik akbar niku nggih. Masuknya nanti ke syirik asghar biasanya niku. Tergantung keyakinannya orangnya mungkin nggih. Akeh termasuk tatoyur dan lain sebagainya iku nggih. Akeh iku nggih. Ya, ngaji iku yang ngono ku sajane nek Al-Qur'an hadis nggih, pemahamane Nabi Muhammad SAW ora ono kabeh iku kan ngono. Mergo agama Islam iku kanggo seluruh dunia, gak wong Arab tok, Jawa bereng. Bahkan keyakinan-keyakinan yang ada di Arab nggih biyen wis ono nggih, termasuk bulan Safar iku bulan sial nggih, gak oleh ndhegawe nggih biyen. Ning Arab iku ada semuanya ada nggih. Di Arab pun ada nggih keyakinan-keyakinan seperti itu nggih. Di Arab ada, di Jawa ada, cuma beda-beda saja. Nek ning Jawa suro kan ngono. Beda-beda mawon nggih. Sebenarnya semuanya ada. Itu disuruh meninggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'muruna lan perintah sinten Kanjeng Nabi naing ingsun ing kita bisolati kelan salat kita disuruh salat. Wasidqi lan disuruh temen nggih. Fil aqwali wal af'al. Dikongkon jujur di dalam perkataan maupun perbuatan nggih. Jujur itu di dalam perkataan maupun perbuatan nggih. Karena perbuatan itu iso mbohongi wong. Bohong dengan perbuatan. Jadi wasidqi lan temen fil aqwali wal af'al. Tegese maksudnya jujur di dalam perkataan maupun perbuatan. Ya ini jujur dalam perbuatan apa sampean perkataane wis kita sepuro, tapi perbuatan sampean wis isih acuh mbek wonge. Iku sampean bohong iku. Nggih mboten. Lek sepurane sing akeh aku disalah ngene sepurane tenan. Ya wis gak apa-apa tak sepuro. Tapi sampean isih tetep nyatru. Nah. Jadi dari sisi perkataan sampean wis muni nyepuro, dari sisi perbuatan sampean isih nyatru, menghindar nek perlu isih menghindar. Jarine nyepuro kok petuk isih menghindar. Nggih. Isih gak wegah ape takok, Jarine nyepuro jenenge rong nyepuro jenenge. Lah mulane iku jenenge apa? Nyepuro iki apa kok nyepuro apa iku jujur iku dari perkataan maupun perbuatan. Aku ora piye-piye tapi ora gelem petuk. Ora piye-piye iku bohong e. Ora jujur iku ngene. Ya. Wal afafi lan afaf. Afaf diarteni napa mriku nggih? Napa? Hidup secara bersih nggih. Wal afaf itu menjaga kehormatan intine nggih. Menjaga kehormatan. Afaf yakni apa ngreksa saking perkara haram nek hubungane ambek Allah terus
ngreksa sangka njaluk-njaluk menyakiti orang lain, yakni menjaga kehormatan di hadapan Allah maupun di hadapan sesama. Iku jenenge afaf. Afaf itu menjaga kehormatan di hadapan Allah dan juga menjaga kehormatan di hadapan sesama nggih. Sampeyan termasuk njaluk-njalukan ning gone wong sing mbok jaluki asline ya terganggu. Kan ngono. Nggih. Jadi kita menjaga diri dari hal yang seperti itu nggih. Jadi afaf nggih. Menjaga kehormatan intinya, yakni kehormatan dengan Allah maupun sesama manusia. Mungkin itu juga. Nggih, sami mawon nggih. Sing penting karepe maksudnya di situ nggih. Pokoke ngono lah, angel ilate wong saiki angel. Keprawiraan ngoten nggih. Ya pokoke intine ngono nggih. Ya, menjaga kehormatan nggih. Terus yang terakhir iki intine wasilati lan apa iku nepung sanak nggih, yakni nyambung keluarga muttafaqun alaih. Di antarane pesene Nabi Muhammad SAW, yakni di antarane sampai sing terakhir yakni nyambung keluarga. Yakni apa mau beribadah kepada Allah tidak boleh syirik nggih, meninggalkan perkataan atau keyakinan nenek moyang nggih. Termasuk perkataannya di antarane nenek moyang kaya sing tandha kae malam Jumat kae huyut, huyut. Nek ana udan deres huyut. Nah, huyut itu perkataan nenek moyang ketika ditafsir dari orang-orang pedesaan pedalaman ternyata huyut itu dari kata-kata he Mbah Buyut gitu. Dan dia ternyata seolah-olah nek wis muni huyut udane tambah deres mergo dhek he Mbah Buyut ngono. Maksudnya njaluk udane ning gone Mbah Buyut. Ya kita kan gak ngerti iku. Mulane kita harus berhati-hati dari kata-kata yang kita tidak tahu maknanya ngono Itu termasuk perkataan nenek moyang nggih. Hati-hati perkataan nenek moyang sing kita nggak tahu maknanya dulu jangan dikatakan nggih. Karena apa bisa jadi itu perkataan-perkataan yang mengandung unsur kesyirikan. Seandainya pun sampean nggak masuk ke dalam kesyirikan tapi sampean tasabuh ning gone wong syirik nggih, masuknya bisa jadi nanti syirik asghar. Kan harus ditinggalkan. Sebaiknya tidak dikatakan sesuatu yang kita tidak paham. Nggih. Sing paham-paham tok wae aja anut-anutan. Mulane apa iku wala takfu ma laisa laka bi ilm nika nggih, aja ikuti nggih sing kowe gak ro ilmune. Iku jenenge padha mbek anut-anutan tok. Ternyata di situ mengandung perbuatan dosa nggih. Wala takfu ma laisa laka bi ilm. Iku kula nggih biyen gak ngerti ilmune zaman angon niku. Kula kan nggih biyen nate angon, nate ngarit kecilik biasa kula angon riyen. Terus yang bendungan adus nek ana udan deres ya uyut ya ngono. Sami mawon tapi gak paham biyen nggih. Alhamdulillah saiki paham, ketika paham ngerti diterangkan nggih. Anak-anak kita nek iso paham ben gak mengatakan seperti itu nggih. Muttafaqun alaih nggih. Ternyata dalam sekali nggih. Kita disuruh sing paling penting di sini meskipun iki masalah bab silaturahim, nek cara kula sing paling penting nggih watruku ma yaqulu hukum ini paling penting untuk masyarakat kita sekarang ya. Tinggalkanlah apa yang dikatakan bapak-bapak kalian, yakni nenek moyang kita. Nggih. Ya melaike itu mulane iku Ahlussunnah wal Jamaah itu meskipun sedikit nanti akan selalu ada nggih. Dan kita berharap semakin hari semakin bertambah banyak. La tazalu thaifatun nggih alal haq mansuratan kemarin niku nggih yang di Bangilan akan senantiasa ada nggih atau ifa al mansurah kelompok yang dijaga dan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala pasti ada nggih. Cuma kula ngertose mpun gedhe nggih mpun ajeng nikah riyen ngertose nggih. Tapi beliau ini nggih Abu Sufyan orangnya jujur ditanya nggih, karena Abu Sufyan termasuk sahabat dekatnya sesama penguasa, sahabatnya Raja Heraklius nih. Nggih. Jujur apa adanya diceritakan tentang Muhammad SAW sehingga raja ini sebenarnya sudah membenarkan kebenarannya Muhammad SAW sehingga menjadi bekal beliau ini, raja ini masuk Islam di penaklukan kota Mekah. Itu atasnya pada Raja Heraklius
efeknya kepada Raja Heraklius kan beliau meyakini kebenarannya Muhammad SAW karena ciri-ciri yang disebutkan Abu Sufyan ini ada di kitabnya Heraklius. Seperti itu, efeknya di situ. Nggih. Ya efeknya seperti itu akhirnya, dia menggali dari Abu Sufyan sahabatnya, sahabat sesama tokoh dunia. Nggih. Isinya bagus dan sesuai dengan kitabnya dia, gitu. Sesuai dengan ajaran Nasrani. Bon ya. Jadi hubungannya seperti itu. No, untuk kisah ini Asbabul Wurute ini nanti dibuka kitabnya lagi nggih. Tentang Heraklius ini. Wa ana Bidarin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innakum satamne sira kabeh iku sataftahuna bakal bedah, yakni menaklukkan nggih. Membukai maksudnya menaklukkan, memenangkan nggih. Sataftahuna bakal bedah sapa sira kabeh ardon ing bumi yuzkaru gang den sebut nggih fiha yata dinamakan fiha ing dalem bumi mau al-qiratu apa al-qiratu jenenge aran al-qirat wa fi riwayatin nggih sataftahuna bakal bedah atau bakal menaklukkan sapa sira kabeh Misra ing negara Mesir. Wahia utai Mesir iku ardun bumi yusamma kang den arani fiha ing dalem Mesir mau apa al-qiratu qirat. Jadi qirat iku nama lain yakni julukane negeri Mesir. Qirat. Jadi bahwasanya kalian akan menaklukkan kota Mesir. Fastausu mongko perintah sira bi ahliha kelawan ahline Mesir khairon ing kebagusan. Fa inna lahum mongko sak temene iku lahum keduwe apa iku keduwe ahline Mesir, penduduk Mesir dhimmatun nggih ana tanggungan nggih, yakni apa tanggungan yakni orang yang berhak mendapatkan perlindungan warohiman lan ana sanak kerabat nok Mesir. Jadi kowe iki ape menaklukno kota Mesir. Lah nek ning kono kongkon berbuat baik nggih terhadap ahli Mesir karena apa? Karena mereka itu ada sanak kerabat. Ono kerabat sing nek Mesir iki masuk dalil kerabat jauh, Pak. Kerabat jauh asal kita masih tahu bahwa itu kerabat, maka kita harus menyambung hubungan. Harus gampangannya mengakui, menyambung, berbuat baik. Kerabat jauhi. Wa fi riwayatin ning gone riwayat liyane faidaf taftahtumuha utai lafat faidaf tatahtumuha mongko nalikane apa iku naklukna sapa sira kabeh ing Mesir fasinu mongko bagusana sapa sira wilah liya maring penduduke Mesir kongkon berbuat baik ambek penduduk Mesir ngono wis mbok perangi kalah ke kudu tetep berbuat baik ambek penduduk Mesir fa inna lahum mongko satemene iku kedue penduduk Mesir dimmatan ana tanggungan warohiman lan sanak kerabat. Ini Mesir mono ana sanak kerabat. Au qala utawa ngendika sinten Kanjeng Nabi dimmatan ing lafat dimmatan yakni tanggun wasihron lan apa iku hubungan bisan yakni mara tuwa dan lain sebagainya hubungan bisan rawahu Muslim. Maksudnya piye? Qala ulama qala ngendika sinten ulama. Iki maksudnya nggih. Ar-rahimu utawi ar-rahim allati kang utawa allati iku allati perkara lahum kang iku keduwe Mesir nggih penduduk Mesir iku kaunu hajaro onone Siti Hajar onone Hajar kuwi Siti Hajar nggih nek cara wong Jawa nek gak dikai Siti ra penak nggih Hajaro Hajar Sayyidah Hajar kena yakni Ummi Ismailah nggih kang dadi ibuke Nabi Ismail. Jadi onoe Hajar ning Mesir berarti otomatis ono keluargane Hajar. Keluargane Hajar tok nggone Nabi Muhammad jauh sak pira, Pak? Waduh, Pak. Keluarga jauh sekali.
Nggih. Ketika keluarga kita jauh tapi kita masih tahu ana keluarga nang kono, iku isih dikon berbuat baik, isih disyariatno nyambung silaturahim. Gitu. Bayangkan nih. Ini isih diusut mergo nek wong Arab ku ono Pak Marai, silsilah ku dicatet terus sing akeh wong Arab ku. Silsilah dicatet terus. Hubungan silaturahim dicatat terus. Sehingga nek kula niku sampai to bapak kepiro wis ilang. Tapi kula niku dikei pesen bapak nek duwe bateh ning Senori. Bateh kula Senori ku akeh tapi gak ero. Nah kaya ngono iku kita masih disyaratkan untuk menyambung hubungan silaturahim meskipun adoh misalnya. Jawe no. Dadi sangka nggone Ibu Hajar nggih, Ibu Ismail nggih, isih di keluargane yang menyebar nggih, yang beranak turun nang nggone Mesir, iku isih disyariatno nyambung keluarga nggih. Ya, karena suku Quraisy kan nyambungnya tok situ kan. Isih keluarga kan. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Thalib bin Muhammad bin Abdullah bin Abdul Thalib bin sinten? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Thalib bin Hashim. Wa Hashim min Quraisy, wa Quraisy minal Arab wal min dzurriyyati Ismail. Jadi bangsa Arab iku keturunan saka Nabi Ismail. Mulane wong Arab ketika melakukan kota Mesir kongkon berbuat baik iku mono batem dhewe. Kok yo bateh aduh tenan niku. Nggih. Mesir, gitu. Non? Wallahu alam mboten kertas kula. Nek butuh detailnya buka kitab sirah langsung, Pak. Ya. Ini butuh detail, butuh buka sirah langsung ya, butuh detailnya. Ya, jadi ulama ngendikan kenapa karo Nabi saya dikongkon jalik hukuman silaturahim dengan penduduk Mesir, karena penduduk Mesir di situ ada Hajar, yakni ibu Ismail. Padahal bangsa Arab itu dari keturunan Ismail, sehingga jauh sekali nggih. Minhum nggih. Setengah saking penduduk Mesir neh Ismail kleru nggih. Kanu Hajara Ummi Ismaila sallallahu alaihi wasallam minhum iku saking negeri Mesir ya. Wasihru utawi lafat asihru iku kaunu Maryata Ummi Ibrahim bin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minhum iku ya sangka Mesir. Dadi ning kono sing hubungan besan nggih, hubungan sebab pernikahan nggih, iku yakni apa? Yakni onoe Maryah Al-Qibtiyah, ibuke Ibrahim, putranya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Padahal sinten iki Maria Al-Qibtiyah ini dia ini seorang budak. Jadi yogane Rasulullah ini sedaya saking Ibunda Khadijah, sing setunggal niki saking budak nggih. Yane Maria Al-Qibtiyah nggih. Saking budak. Non? Nggih, Al-Qibtiyah. Nggih. Nggih. Maka di Mesir itu berarti ono keluargane Maryah niki, ngoten. Ana keluargane, maka tetap harus berhubungan baik dengan mereka nggih. Waduh tapi wakeh, luwih dekat sing iki, tapi semuanya kena iku ya, semuanya kena. Mulane ana hubungan rahim, ana hubungan dari pernikahan, yakni perbesanan nggih. Gitu. Jadi Rasulullah itu duwe anak Ibrahim itu sewenenge ra kaprah. Rasulullah duwe anak Ibrahim itu saking Maria Al-Qibtiyah. Jadi anak Rasulullah sing loro sing telu nggih, sing telu laki-laki, sing wedok papat nggih. Anak 7, yakni yang pertama Qasim, sehingga Rasulullah dijuluki Abul Qasim nggih. Abul Qasim meninggal sekitar umur 7 bulan, Pak. Jadi 7 bulan sudah meninggal. Jadi Qasim, Rasulullah dijuluki Abul Qasim. Mulane Rasulullah ngantek ning gone riwayat-riwayat gak oleh nyeluk
Abul Qasim ning gone liyane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus yang kedua anaknya Zainab nggih. Zainab iku umur 29 tahun meninggal nggih. Terus Ruqayyah umur 22 tahun sekitarnya meninggal. Bon nggih. Ruqayyah iku meninggal bersamaan pas waktu perang Badar nggih. Terus kemudian Fatimah yakni sing Fatimah ini sing menjadi keturunannya sampai sekarang nggih. Nggih. Ummu Kulsum juga nggih. Setelah itu meninggal langsung nikah dengan dua anaknya. Nggih, mulane dijenakno Dzurnurain. Nggih. Dzurnurain ngene. Duwe dua cahaya nggih. Nggih. Ummu Kulsum. Nan? Napa? Pas ada gerhana, ya termasuk Rasulullah juga diejek oleh orang-orang kafir dan orang munafik. Ya, Rasulullah tidak punya penerus, enggak punya penerus. Ya. Nah, nggih. Cuma apa itu yang menjadi apa itu dzurriyyah Rasulullah sampai sekarang dari Ibunda Fatimah nggih, dari Ibu Fatimah saja nggih. Terus kemudian Abdullah nggih, Abdullah terus ana neh Ibrahim iku mau nggih. Ibrahim meninggal itu riwayatnya juga beda-beda kok Pak umure. Jadi ana riwayat iku ana sing ngarani hanya 70 malam saja, ana sing ngarani 7 bulan, ana sing ngarani 8 bulan, ana sing ngarani lebih dari 2 tahun. Yang sangat dicintai lah itu kan Ibrahim ini. Nggih. Sampai Rasulullah menangis itu. Nggih. Nggih, lah nggih. Lah ya memang ada yang mengatakan 70 malam saja, ada yang mengatakan 7 bulan, ada yang mengatakan 8 bulan, ada yang mengatakan 2 tahun. Mulanya sejarah itu memang meskipun ada yang masyhur tapi biasanya ada yang menyelisihi. Memang ada riwayat sebagaimana apa itu? Sebagaimana Rasulullah menikahi iku Ibunda Aisyah. Iku Rasulullah menikahi Ibunda Aisyah sing masyhur kan dinikahi umur 6 tahun dinikahi, terusan menjalin hubungan keluarga umur 9 tahun. Namun ada yang menyelisih juga nggih. Ada yang menyelisih ana sing ngarani iku lebih dari itu, yakni menikah umur 13 tahun. Ana sing ngarani. Para ulama itu ning sejarah-sejarah itu. Cuma sing masyhur memang itu nggih, nikah umur 6 tahun. Jadi memang sejarah itu pasti ada yang menyelisih ulama itu, ada yang menyelisih nggih. Nah, sehingga kita itu nek ana wong sing beda ternyata ya wis memang ada ulama yang menyisi nggih. Cuma sing kita cari sing masyhur, misalnya sing masyhur nikah umur 6 tahun. Yakni 6 tahun wis dipasrahno kepada Rasulullah nggih. Namun merajut hubungan keluarga memang lho Pak, kumpul sak omah niku baru umur 9 tahun kan ngoten. Hadis nomor 329. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamma nazalat nalikane tumurun apa hadil ayat iki ayat. Yaiku rupane ayat wa anzir ashiratakal aqrabin. Iki sering dibahas iki. Wa anzir lan beri peringatan sapa sira Muhammad ashirataka ing kerabat sira. Al aqrabina kang perek-perek. Jadi yang pertama memang keluarga dekat dulu nggih. Da'a mongko ngajak sinten Rasulullah SAW Quraisyan ing suku Quraisy. Fajtama'u mongko ngumpulake sinten Rasulullah SAW fa'amma. Kemudian ngumumake sinten Rasulullah SAW wa khossol lan nem tertokake sinten Rasulullah SAW wa qala ngendika sinten Rasulullah SAW. Ya Bani Ka'ab bin Lu'ayyin he Bani Ka'ab bin Lu'ay. Angkidu nyelametana sira anfusakum ing awak dhewe ira minan nari saking neraka. Yakni dikon nyelametno saka neraka dikongkon mlebu Islam nggih. Dikongkon memeluk agama Islam. Nek gelem masuk Islam selamat saka neraka. Ya Bani Murrah bin Ka'ab he Bani Murrah bin Ka'ab. Angkidu anfusakum minan nar. Angkidu nyelametno sira anfusakum ing awak dhewe sira kabeh minan nari saking neraka. Ya Bani Abdi Syamsin
he Bani Abdi Samsin. Mulai ke biyen ana Abdu Samsin nggih, kawulane srengenge. Angkidu nggih. Nyelametana sapa sira kabeh anfusakum awadin sira minan sanging neraka ya Bani Abdi Manafin. Angkidu anfusakum minan nar. Sami ya Bani Hasyimin angkidu anfusakum minan nar. Ya Bani Abdul Muttalibi ya Bani Abdul Muttalibi angkidu anfusakum minan nar. Ya Fatimatu angkidi he Fatimah yakni putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angkidi nyelametana sira nafsaki ing awak ira minan nari sanging neraka. Fa inni mongko sak temene ingsun iku la amliku ora miliki sapa ingsun yakni ora kuwasa sapa ingsun lakum kedue sira kabeh menawa saking Allah yakni saking nggih nolak adzabe Allah ngoten maksude nggih. Saen ing suwiji-wiji nggih. Dadi nyelametana nggih dengan cara masuk Islam nggih. Karena apa? Karena dengan cara masuk dan mengamalkan Islam sing jelas nggih. Karena apa? Karena aku nabi nggih tidak bisa menyelamatkan kalian dari adab Allah Subhanahu wa taala sedikit pun. Wa anna lakum nggih. Wa anna saliyane sak temene iku lakum kedue sira kabeh rahiman ana sanak kerabat nggih. Sabuluha kang bakal nyambung ya yakni nyambung sapa ingsun yakni neles-nelesi sapa ingsun ha ing kerabat. Bibalaliha kelawan apa nyambung kerabat. Maksudnya ngene. Maksudnya iku Rasulullah iku nyuruh wong-wong iku kerabate iki kongkon masuk Islam ben slamet kon neraka. Aku gak iso nyelametno sama sekali. Adapun meskipun sampean kafir, gak gelem tak slametno kon neraka lewat masuk Islam, tapi sampean isih tetep kerabatku. Isih tetep aku menyambung hubungan baik. Meskipun sampean kafir ngoten lho maksudnya. Jadi Nabi Muhammad itu meskipun orang-orang kafir Quraisy itu gak gelem masuk Islam, nggih, cuma aku mau gak iso nulungi sampean sangka adzabe Allah sedikit pun, tapi aku bisa tetap menjalin hubungan kerabat ngoten maksudnya. Mulane sampean umpama keluargane isih orang gelem Islam tenanan, sampean tetap menjalin hubungan kerabat. Adapun dosanya dia dengan Allah, urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya Nabi Muhammad itu ngoten nggih. Jadi Nabi Muhammad tetap berhubungan baik dengan mereka. Qauluhu utawi rawahu Muslim nggih. Qauluhu utawi ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bibalaliha ya rupane bibalaliha wa utawi qauluhu bibalaliha bi fatil ba'i ataniyati bibalaliha wa kasrihi wa kasriha lan kasroh ya nggih. Lan kasroh ba kena bibalaliha kena bibalaliha ngoten nggih kena loro nggih. Wal bilalu tawi al bilalu iku al ma'u banyu. Wa ma'nal hadis tawi manane hadis iku sa'asluha nggih. Bakal nepung sapa ingsun ha ing sanak kerabat sabaha nggih. Nyempurnaake nyerupake sinten Kanjeng Nabi Koti ataha ing mutus kerabat bil haroroti kelawan sifat panas. Tutfa'u kang den siram den pateni apa sifat panas bil ma'i kelawan banyu. Yakni ngene maksude. Dadi wong nek mutusno kerabat ancamane neraka. Nggih to? Ancamane neraka. Jadi wong mutusno kerabat itu dicabut apa rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Allah memutuskan dia kan ngoten. Ancamannya berarti neraka gak oleh rahmati Allah Subhanahu wa taala. Lah nek ancaman neraka berarti sifatnya panas. Mulane maksudnya Kanjeng Nabi sifatnya panas. Jadi wong memutuskan kerabat itu sifatnya panas. Lah wong nyambung kerabat itu sifatnya adem koyok banyu. Ya, ketika diputus panas berupa api, disiram diademno lewat disambung. Cara nerakane disiram karo banyu ngoten. Ngono, dadi sampean nyambung wae aja ngantek mutus keluarga padha menyalakan api niku. Panas iki. Wahada utawi iki apa iku sifat panas nggih. Iku tubarrodu nggih, den ademake apa hadih sifat panas bisilati kelawan nyambung sana. Maka nyambung sana diibaratno banyu nggih. Medhot sana diibaratno panas api.
Njana iya gak kena sing riwayat-riwayat genane kan gak oleh rahmate Allah diputus sangka rahmate Allah Subhanahu wa taala wong sing mutus tali hubungan silaturahim. Mulane sing duwe ibu, duwe paman, pakde, paklik isih kemang isih mengimani apa jenenge kepercayaan nenek moyang misale kok bojak kenal sunah, bojak ninggalno kepercayaan nenek moyang gak iso sampean tetap berhubungan baik, gak oleh mbok satru. Ngono. Maksudnya ngono. Gak oleh mbok satru. Betapa baiknya Islam yo nek njalin hubungan yo. Wong Islam asline njalin hubungan luar biasa. Ngono kok jarene dadi teroris. Waduh iku kuwaco balo. Iku monot saumpama iya nggih. Ngene nggih. Saumpama iya teroris iku sangka wong sing pemahamane Ahlus Sunnah wal Jamaah saumpama iya iku wong sing ngaji gak tenanan, wong sing salah paham. Saumpama iya. Kan ngoten. Utawa wong sing memang didik seperti itu dalam rangka tujuan menfitnah Ahlus Sunnah wal Jamaah ngene. Tuh. Nggih. Wong gak gelem iman awake dhewe isih dikon hubungan baik kok. Kan ngono. Gitu. Wa Nabi Abdillah nggih. Iku penting nggih. Berarti kita dengan keluarga kita nggih harus tetap berbuat baik meskipun ya tetangga juga dengan kita meskipun tidak menerima dakwah misalkan nggih. Tetap kita berbuat baik kepada mereka nggih. Wa Nabi Abdillah Amr bin Al-As radhiyallahu anhu maqala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sami'tu ngrungu sapa ingsun Rasulullah jiharon hale banterake swara nggih weros sirin kang saliyane alon yaqulu hale ngendika sinten Kanjeng Nabi inna ala bani fulanin satemene keluargane bani fulan iku laisu ora ana sapa keluargane bani fulan iku bi auliyai pira-pira wong kang nulungi ingsun innama angin pestine waliya kang nulungi ingsun iku Allah Subhanahu wa taala wa sholihul mukminina lan apa iku wong-wong beriman sing soleh. Jadi wong beriman sing soleh termasuk nulungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nulungi agamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin tetapine lahum iku keduwe ala bani fulan nggih rahimun utawi kerabat nggih. Abul luha nggih. Kang nelesi yakni nyambung sapa ingsun nelesi maknane nyambung ya ubaluha nelesi sapa ingsun ha ing rahim mau bibala liha kelawan banyune nyambung tali silaturahim muttafaqun alaih nggih. Jadi ana ning kono bani fulan gak disebutno di dalam hadis nggih bani fulan saja. Dia itu tidak menolong aku, yakni gak gelem masuk Islam, gak jadi wong soleh, tetapi mereka masih mempunyai hubungan kerabat dan tetap meskipun gak jadi wong soleh, gak jadi wong mukmin, bani fulan niku tetap bisa keluargaku terus Nabi Muhammad SAW tetap tak sambung. Jadi bani fulan sing gak gelem masuk Islam tetap disambung oleh Nabi Muhammad SAW. Sambung kerabat, ya, meskipun beda, non? Ya termasuk sebenarnya disambung sebenarnya. Dene musuhi kan urusan lain ya. Disambung musuhi kan urusan lain kan. Tapi kan berusaha disambung ya. Ini Ustaz yang saya tanyakan. Napa? Kalau kita nyoma ini di sini kan hanya hadisnya Nggih. diterjemahkan. Nah, Ustaz bisa memberikan keterangan atau penjelasan di luar itu. Nggih. Oh nek kitab ini keterangannya dari Imam Nawawi. Nggih. Keterangannya dari mana termasuk qaulul ulama tadi itu dari Imam Nawawi. Beliau ahli hadis dan bisa diterima nih keterangannya nggih. Nggih. Nek teng mriku kan gak ditulis keterangane.
Nek teng mriki ditulis sak keterangane. Sama-sama. Nggih. Ini dirangkum oleh Imam Nawawi. Nggih. Diambil beberapa hadis. Nggih. Terus dia hanya kalau kitab seperti ini Nggih. hanya hadisnya, Nggih. terjemahan atau maknanya. Nggih. Dengan masih ada tambahan. Niku ngeten lho nggih. Niku nek sing terjemahan niku keterangan Imam Nawawi mboten diterjemah sekalian. Enggak dicetak. Nggih, masalahe. Nek teng Riyadhus Shalihin niku Imam Nawawi setiap ada hadis yang perlu dijelaskan langsung. Berarti enggak dicetak itu kan tergantung orang Yang menerjemah. Nggih. Jadi Dia meringkas saja pokoknya dijuku hadisnya saja gitu loh. Nggih. Nek teng mriki dijelasno karo Imam Nawawi. Bahkan dijelasno sak lafat-lafat kan oleh Imam Nawawi, nggih. Nggih. Nek nggone Mas Nidom niku wonten, nggih Mas Nidom ya. Sebagian terjemah ada ditulis, sebagian mboten. Kadang sebagian terjemah kadang ditulis tapi gak lengkap ngoten. Bagian tulis kebagian mboten, tapi nek sing asline ana keterangane Imam Nawawi, langsung qaulul ulama. beberapa hadis ini yang menerjemahkan kan mungkin berbeda. Sebenarnya ngeten nggih, sebenarnya mungkin mereka itu bukan berbeda dengan Imam Nawawi mungkin, karena mereka hanya menerjemah hadisnya saja gitu saja gitu. Tapi kitab ini Nggih. sebagai terjemahan Nggih. itu kan mungkin ya, Nggih. itu dari beberapa orang. Nggih. Tidak sama, tidak satu. Nggih. Nah, dan, Pak, mungkin apa ada yang lain Pak Ibu nih, Pak? Iya, cari tolong. Wonten Pak Carito nggih. Oh. Ngene lho Pak, mungkin itu versi yang murah sehingga digawe tipis. Jadi pencetaknya biasanya enek sing digawe tipis, enek sing digawe edisi murah digawe tipis, bisa nek ditulis kabeh dadi kandel ngono iku. Jadi ureannya persis betul. Nggih. Lak kok. Lak kula ngawasi Pak Harjito klengak-klengok iki berarti niku nggih. Goleki niku nggih. Tapi sumbernya dari mana? Mulane Kalau mencari sumber yang lain itu saya juga masih tanya-tanya. Nggih. Tapi kalau arahnya itu dari Imam Nawawi yang bikin sendiri Riyadhus Shalihin kan kita punya keyakinan. nggih iki nggih beliau mengomentari setiap hadis sedikit-sedikit ada komentari di situ langsung. Sebagaimana Kan kalau yang mencari yang bukan membuat kasus ini loh, kan Nggih. bisa tahu ada penyimpan. Nggih. Nggih niki termasuk pemahamannya Imam An-Nawawi nggih. Masih turun. Nggih, cuma keterangan kesimpulan yang sedikit kadang menyamakan memang kula riyen nate ngaos teng Dr. Faik niku beliau bawa sarai ngoten lho. Jadi kula masih ada ingatan yang beliau terangkan dulu itu masih ada kadang-kadang seperti itu. Nggih, enggak ditulis di sini. Cuma sing tak baca iki mau memang sudah ditulis di sini. Waktu ngajinya tuh keterangan-keterangan tuh nggak ditulis di buku enggak. Mboten. Kuat ya enggak. Yo kadang-kadang eling ngoten mawon. Sedikit mawon tapi sing niku, tapi sing kebanyakan keterangannya dari Imam Nawawi sendiri di sini ngoten lho. Nggih. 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 Mpun nggih. Mpun nggih. Dadi enten teng mriki nggih sayange teng kitab panjenengan mboten enten ngoten mawon niki wau nggih. Mulane kula ku bingung Pak Harjito goleki apa kula kan ngoten. Yo kados ngeten iki mboten enten lho, Dik. Misale ngeten wae. Qauluhu bi balaliha ngoten niku kan mboten enten teng mriku ngoten lho. Dadi piyambake bingung sing diwaca iki endi kan ngoten. Ustaz, saya teruskan. Nggih. Hubungannya dengan Bulughul Maram ya sama, ada keterangannya dengan itu. Bulughul Maram beda nek Bulughul Maram. Bulughul Maram keterangannya teng bawah. Mboten teng jerone langsung teng bawah. Teng bawah nggih enten keterangane. Saya lihat ya Bulughul Maram itu penerjemah atau Nggih. kitab itu kan beberapa Nggih. ustaz. Nggih. Kebanyakan yang saya ketahui itu cuma dari Tarsis Ahsan. Nggih. Para lebih dari Bandung. Nggih. Itu ada keterangan itu begini. Tapi ada
Hadis saja. Itu beda. Beda. Enggak ada keterangannya. Ya keterangannya juga beda. Tapi nek sing kitab kuning niku enten keterangane teng bawahe. Ya. Nggih enten. Alasan. Enten. Dadi nek ape nerangno rada mlirik sing ning isore ngoten. Mergo nek dibaca kabeh kakean ngoten. Kalau Ustaz Bulbul Maram tempat saya itu dari mana kitab dari mana? Nek niku kitabe sami mawon, kitab masih dari pondok-pondok Nahdiyin sebenarnya sing kula baca nggih. Bukan dari Hasan tadi. Mboten. Kitab umum saja nggih kula niku. Yang beredar secara umum saja sing kula beto. Cuma referensine kula cetakane kathah sing teng griya niku. Oleh karena itu waktu dengan ngajar itu di Bulbul Maram pas bisa dari Hasan itu keterangannya panjang. Nggih. Satu hadis. Kasih foto jelas ya Ustaz ini. Berarti jinan kan enggak pakai. Mboten, mboten Pak. Alasan. Mboten. Kamu kok itu ya keterangannya bagus-bagus itu. Nggih. Uraiannya tuh. Nggih. Nggih kula terangke sesuai kemampuan kula seadanya saja niku. Nggih, sampun nggih. Sampun mawon nggih. Wallahu taala alam nggih. Semoga pertemuan kali ini membawa berkah nggih meskipun sedikit nggih, meskipun sebentar, meskipun mungkin banyak ngobrolnya nggih. Semoga membawa berkah dari Allah Subhanahu wa taala nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.